Rapikan barisan. Gerak. Ya. Taris mriki. Kita berfoto dulu bersama kedua mempelai.
Heh? Ora nek tekore lho, Mbah. Salah dhewe. Wong legan golek momongan ya Mbah Narto kuwi. Gusti Allah. Penyanyi itu ganti kayak Dek iki nek anakku tak kei jajan kaya ngene wae rak gelem lho. Rasakno ngono. Iki kena blawu. Ngerti dhewe penyanyine Prima Suara iki kabeh pitrah kok. 2025 kok duite kok diblawu lho. Apa ya saya nek Mbah. Rizka ki nggone Mbah Bogel. Lah jenengan iki kok ya pilih kasih Rizka biru kok aku abu-abu. Lah iya. Iki apa to ngene iki? Mbak sing abang. Nah yo mbok sing abang, Mbah. Ya Allah, Mbah aku ganteng banget loh, Mbah. Aja lali. Jane Aku sik lho, Mbak. jokerin 6 ker. Upenge Kaya kuping gaweane apa tukaran ae jane lho. kuwi. Lah iya. Aja lali yo. Iya. Aja lali. Mik cilik kok kemaki lele. Mik cilik gaya ngono ya. Nyanyi kono. Ojo lali pawele. Ki mau seujul tekan nggon namung tamu ki lho. Wis tak omongi, Jok. Lah ngendi aku kon ning ngendi lho? Aduh. Oh ning kene bae. Maksudku nyanyi ki kok ae kok dadak nyedak Pak Parjo, Pak Sambiyo. Lah mau jare aku kon nyedak Pak Parjo ning kene. Sing ngakon ki sapa? Lah mau aku mbok tarik rene. Aku yo narik. Tak suwun yo. Urung lho, Gen. Urung. Dereng Pak nggih. Dereng nggih. Dereng Mas Bono. Hae Pak, dereng Pak. Mas. Aku rene nakno. Walah, Mas Bono malan. Mas Hae. Hae. Mutar kowe. Aja lali. Aja lali pameli.
Makmur Sari Ceremende guys. Ayo Cetari. Wayu nih Gisan. Monggo diajeng tari. Monggo Mas Bono yuk. Mas. Oke temen kali Mas Tris. Nang ndi, Mas? Ini. Nang kono. Iki biasane lagune Mas Tris lho iki. Ayo Mas Bono. Woi masuk. Ora kaya dek semono katresnan mo pancen apa anane mung tansah ngalembutno sujud gawe juwo Terima kasih sekian Bapak Sular. Apa kaya taronane saiki mok lames wae kata wis ora kabeh sasolae tansah kece aduh kepiye pancen sliramu wis ora tresno kencono wong katon wiko Ayo Mas Bono. Monggo teman-teman penyambun Bobo Eko Lanjar Bobile badhe ngancani Mas Bono niki. Juga tentunya kepada pasukan batik mungkin ada yang suka dan kelangenane versi tayub monggo dikancani Om Bono. Wangil Ayo Mas Bono. Erik digayengke tayube. Monggo Bobo Eko Lanjar. Mas Eko. ora kaya dek samono katresnan mo pancen apa anane mung tansah ngalembutno sujud ora gawe juwo mong lames wae katon yen wis ora gape
Basuki. Monggo. Wonten mriki Mas Basuki. Langsung berkahi kali kula sangat diterima suara campur sari. Mas Bono matur Mbah. Iki mau sengersake sapa Mas Bagus? Mas Basuki. Mas Iki Basuki. langsung tipinani pambutan spesial buat Mas Basuki. Mas Basuki direng HN ndek wau. Lah nggih. Sing ngendi ta Mas Basuki? Mas Tris. Juga nanti spesial pokoknya buat pasukan-pasukan batik, Mbak Tari. Selamat Siap. bertugas selamat pada aktivitas. Niki tasih ditenggori guys keselakunipun. Siap. Lebokne sik ya Mas ya. Nggih. Spesial buat dulu semuanya kita Tari.